Sak menika jumbuhaken kalian swasana wonten siang puniki. Kateng ngamat-matan nggih. Nyuwun pelokipun 6 mawon. Pelok 6. Nah, iki gending campur sari mat-matan. Moga-moga sesarengan kali nuansa 97 nyampur sari saged maring panglipur ugi saged dadosaken jampi saya. Mbak Niken, niki wonten cecala saking Bapak Pranata Adicara. Ingkang dereng-derek foto saking keluarga besar Besan. Monggo dipun foto sareng-sareng sekalian kalian Sanggarias Rahayu make up. Juga fotografernya sekalian. Ngoten nggih? Kawula semanggaken dipun lajengaken Mbak Niken. Senadyan hamong sedelo nambani kangening ati. Sampun katuran bawanipun nggih. Dipun dawuhaken wonten Telaga Warna mawon. Telaga Warna sugeng midhangetaken sesarengan kalian nuansa 97 nyampur sari. Ugi kasengkuyung 3 Putra Audio. Yen to nyawang Telaga Warna jur kelingan nalika samana andam tresno marang dika priya kang sebodo.
Ya mesti ngenak no nuansa 97 nyampur sari jumbo kali swasana lho bos. Monggo saka niki saking pundi? Kuripan nggih. Kuripan mawon nggih. Kuripan pimpinane kae Melodi Abah Jimin. Umpama kok wonten tangga teparo saking Hamengku Gati Bapak Muhammad Mulyo kok pengin nuansa nyampur sari, nuansa dangdut, nuansa ojing. Walah, wis ora usah mara nang kuripan, Mbak. Serba bisa nggih, Mas. Ngubungi Mas Nur alamate teng Pedak mriki. Niki Mas Nur Kendang niki. Iki sebagai manajer. Nggih, leres. Keuangan. Ya, wis pokoknya luar biasa. Monggo. Sumilire samirana gak lumeka Matur sembah nuwun Mbak Nika. Sampun katuran nggih, Pak Bebek monggo. Menika wonten lelagon menapa?